yen ana dukane aku sing sepuh. Sampe sik tak kelawan bukur suwarang sing. Pokoke aku mau golek wong wadon liya wae Kakang. Mong kowe. Aja aku mau sampean iki lho. Kok padha sedulurane kok malah arep pek bojo kepek bojo. Monggo ayu gandes selus merak ati jare. Eman-eman yen to kawangku priya liya. Mung aku sing bakal ndarbeni kelawan kowe. Lumrah wong lanang dhek karep kuwi ngalem bondo. Gelem apa ora? Wah, Gandrung lho. arep gandrung. Ayu. Aduh iki lho. Gandrung ora. Sakarep dhewe. Sapa manis kaya Tekan sampean. ayu denok debleng. Solah bawa lagak lagu lan lagianmu. Sarwa nyenengake jarake. Uang malang nyangka kok kowe ora gelem. Oh, sing ora duwe isin ki yo sampean. Kok aku mbok kandhake ora duwe isin, Weruh wong wadon ki wis ora gelem kok isin dioyak wae. Ora iki. Sing baku kasembadan jare. Kok sembadan. Karewani aku wong edan, kaya dene wong edan sing tinabuhan. Ngemis-ngemis katresnan lan kowe. Nanging sethithik kowe ora duwe rasa welas lan aku ngono kok piye? Lah welas kok welas karo sampean. Welas sing tresno, lah yen ora. Adi Condrawati. Apa? Aku wong lanang. Yen wong lanang? Yen pancen kowe ora gelem tak mulyakake urip bebarengan lan aku, opahku kapeksa mentolo lan kowe ae. Mentolo karo aku, Kakang. Iya. Arep apa sampean? Yen pancen kowe bangga bakal tak rudo paripeksa. Budi tak sembadani kowe ae. Kaya ngono. Kedho sampean. Nanging yen bisa moyo aku. Bisa nyadar. Sandak suwek nyampingmu tak becek. Adi Condrawati mlebu ana sajroning ling semut bebasane. Tak oyak Adi Condrawati. Bocah kok sing
genah. Kalau mau bapak ta? Wong ana drem aspal kene kok ditabrak. Lah saya lupa ya panjenengan ka bapak. Kok iso lupa ki kepiye? Lah kertas kula playu panjenengan boten nyingkring nggih kula tabrak. Oh, dipangan bedu bocah ngono. Lah boten nggih bapak. Ya bapak. Aku tiba nek pecah terus piye coba? Napane sing pecah bapak? Hah? Sing pecah napane? Kaya pelembungan kok. Panjenengan ki lho bapak. Kowe iki ana apa, Cilaka bapak cilaka. Cilaka. Iji. Sing marai cilaka sapa? Niku Kakang Joko Warono bapak. Ngapa Joko Warono? Kakang Joko Warono niku ajeng tresno kalih kula. Lah, Hah? kowe aja ngatik-ngatik. Boten. Aja golek siasat sing ora genah. Napa kok golek-golek siasat panjenengan? Warono ki bocah lempeng galeng, bocah lugu. Ora nate gepok senggol karo wanita. Ngandake kayunen kowe apa piye? Boten. Nanging saestu kok bapak, malah kalau wau bapak lho, pipi kula niku diawet-awet ngeten ya bapak. Pipimu. Nggih. Terus kowe? Kula nggih males pipi. Males. Tak awet-awet ngeten bapak. Mangko nek buta demek pipi kula lho. Contoh, Bab. Wong tuwek kok diewer-ewer ngalor ngidul. Kowe iki aja nglincipi tumbak. Lho. Kok nglicipi tumbak? Lah wadul-wadul sing ora-ora kuwi. Tumbak cucukan ngoten. Hah? Tumbak cucukan. Lah iya. Aku ngondi percaya karo kowe. Nanging saestu kok bapak. Kowe iki golek apikmu dhewe. Boten. Tenan? Saestu iji. Rene kula niki boten purun dipek bojo bapak. Kula niki ajeng diruda paripeksa kali Kakang Joko Warono. Hah. Ngene ya Candrawati. Nggih. Joko Warono iki kenya ing Kutha Raja akeh. Kok mung sak kowe? Kowe iki sapa? Kowe iki mung murid ana ing Bejagung kene, Nanging nyatanipun kados ngaten kok bapak. Wis ora genah, ora percaya aku. Boten percaya. Ora percaya. Menika, Kakang Joko Warono tasih koya ya boten percaya. Sakniki pun repot. Repot saestu menika. Kene kandha cilaka kowe kandha repot iki. Lho nggih. Panjenengan nalika semanten paring dawuh napa lan kula? Kowe tak perintah pamita karo sedulurmu Candrawati. Kados ngaten. Iya. Kelampahan kula pamitan kalian Adi Candrawati. Adi Candrawati menika nebake rasa tresna lan kula Bapak. Dadi sing seneng dudu kowe ning Candrawati. Candrawati, Bu. Ngono kowe. Ngono iku. Wah. Kok mung golek apikmu dhewe gawe alane liyan kowe Candrawati, Bapak saestu ingkang goro menika Kakang Joko Warono. Gara. Kaya ngene iki gara. Oke jejak, kok sing padha seneng karo kowe ning iki dudu gadhahamu. Ngerti? Nggih. Nanging Bapak, pamiyha kula sing tresna, sing ngoyak sinten Bapak? Sing ngoyak rak kula to? Iya. Lah kalau wau sing ngoyak sinten Warono. Lah nggih. Sing tresna pamiyhaten sinten? Mboten kula Bapak ingkang tresna niku mboten kula. Sinaosa ingkang ngoyak menika kula. Kula menika namung adapur ngimutaken kalian Adi Candrawati. Saestu. Ngono kok. Ya Apa? wae. Pegel, Bapak, pegel. Oh, pegel to. Nggon latihan mau pegel. Nggih, kalau mau kula gaden, Bapak. Arep kowe pawajan apa ae, aku ora percaya. Mergo katitik sing ngoyak iki dudu Candrawati, neng kowe monggo Candrawati keplayu. Ngaten niku sesuk panjenengan golo-golo. Wong tuwa karo disaduk rumah samu. Kole sakit, Bapak, kalau mau. Murid kok ngene iki upama Mbah Bengek jare tak dol me Mbah Bengek kok. Ah, Bapak. Bapak
Bar sesuk kowe tak dol ning Paras mesuyek ya. Bapak, pengaten ta, madhake kula niki napa? Mergo budhuk wis tutup e. Mulai Aku kok gregeten malah. Lho kowe karo bapak yang tak Kene iki enak-enak turu langsung diseret kowe metu klip siji. Gedandapan aku. Wong jane lakone ora iki kok. Lah jujune kok dandanmu kilat. Dandang tak templekno rai wis dadi pokoke. Layak blereng bapak. Sapa blereng? Dan jenengan. Lah niku mau dandane kilat. Wong nyawang aku kok blereng iki ya mripate sing ora pas. Dik, warono Dik, Warono. Warono nek Dik. Glibet kae iki apa? Lho, nggih to bapak. Sinten sing mbok Kok iku ora patut. Wis arep nganggo pawadan apa aku wis ngerti. Lirik netramu kowe nandur ati karo si Candrawati. Ning dudu kuwi sing dikarepe wong tuwa. pripun? Gegayuhane kadangmu ki durung ana kerampungan. Ngerti? Kok malah kowe nyiwakake kebutuhane negara nengenake kebutuhanmu pribadi. Kuwi dudu watake satriya nggih. Nanging kula tresna lan Adi Candrawati. Arep tresna iki dudu papane wong sih sinian. Dudu papane wong andom tresna. Yen ngono nggonku perintah karo kowe tak jabet. Tak wurungke. Wurung tan wurung upama kok batutke ora entuk gawe muspra sing tanwa kula. Menawi boten kelem kula ingkang jumangkah ing Jepara lajeng sinten boten Sing tak perintah Candrawati. Niku namung pawestri napa nggih saged kasembahan. Arep iki wong wadon ning Kenong Dipitaya. Saiki kowe nyekel gaweane Candrawati, kowe umbah-umbah masak. Boten kok kula kene ubah-ubah rasane niku pripun. Kowe takon ngumbah kulote Candrawati. Ah, Kakang. Sampeyan kok malah kulot. Lho, Candrawati. Iji dawuh bapak. Kowe lumawat to ing Jepara. Kandilaku dedemitan. Colongen Ratu Semenanjung. Sampun dipun keparengaken Iya. bapak. Pareng nyuwun pamit. Aja lali ya Kakang. Kulotku dikumbah. Kurang ajar. Kepareng Iya. bapak. Tatak tanggon. Ayo balik. Nanging Ora langit. Adi Candrawati. Ora. Balik. Murid ora kena dipercaya. Siji patayat daerahno sing adem. Yung inikin juratiku tumasa tumrawu. Wanci rino aku ra doyan mangan. Upama wanci bengi aku ra bisa turu. Apa sebabe aku isih kelingan kelawan pasuryane Yayi Karepit. Rino lawengi aku ra bisa nglalekke. Ya ora kitang Yayi Karepit wis dadi garwane Yayi Ratu Mas Kambang. Nanging jroning atiku tresnaku kelawan Yayi Karepit ora bisa tak pisahake maneh. Nanging kok ora krasa to Yayi Karepit yen sliramu kuwi tak penggali. Saben-saben aku kelingan rikala semana sesambungan tresnamu kelawan aku keng sepisanan. Aku ora bisa lali wanci kaijinan kaya ngene iki. Waalaikumsalam. Sapa ya? Dadi ngono kuwi to Yayi Karep. Jambul. Fotomu. Ngapa? Kok sliramu rawuh ning Pantin Jepara kene ngapa? Kang Boran. Lumpamita kula sowan wonten ing Pantin Jepara tuwi dhumateng panjenenganipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat
Nanging sarawuhku sasowan kula panjenenganipun Kang Mbok Ratu mbuang papulatan semu kirang renu. Menawi to sedaya menika wau tuwestu kirang dadosaken renaning penggalih. Kepareng kula nyuwun pamit kula badhe wangsul wonten Demak Kita. Sik. Yayi Karepet. Kini sliramu kesusu. Ki menapa, Bu? Kula menika salah tunggalipun tamu ingkang gadah dalem kemawon boten ngrewes kalian tamunipun. Kina menapa menawi to kula mapan wonten Panten Jepor? Yayi Karepet. Inggih kula. Yektine atiku kuwi lara. Lajeng Yektine atiku serik Yayi Karepet. Mergo Yayi Karepet wis ora kelingan kelawan aku. Ya ora maido. Yen sliramu kuwi nedeng-nedenge dadi temanten anyar. Mula lali karo aku kuwi lumprah. Mbok ya ora kitang sesasi sepisan. Sliramu kuwi kersa rawuh ning Panten Jepara ngelingi marang pun Kang Mbok Yayi Karepet. Kang Mbok Ratu. Jebul menika to perkawisipun ngantos Mbak Yu Karyamat nyamat menika duka kalian kula. Ya kene ora. Yen namung nyuwun pangapunten. Sampun kakinten menawi to kula sampun supe kalian Kang Mbok Ratu. Tuwestunipun tasih kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken dening medal samika sampun wonten kerampungan jero kula tuwi wonten ngesanipun Kang Mbok Ratu. Oh, oke kewajiban sing durung kok rampungake. Menika kados Ya pancen bener ora maido. Biyen sapa to Yayi Karepet kuwi lan saiki sapa? Mergo iki dina wis dadi putra mantu ning Demak. Mula wis sakpase. Yen oke gawean sing kudu dirampungke Yayi Karepet saben dinane. Lah iki mau mung ngelengake apa ya pancen trima mampir. Tunipun kula menika ingkang kula tuju namung panjenengan. Kula mboten kok mampir mboten. Nah iki namung panjenengan ingkang kula penggalian. Oh, dadi ki mau kelingan karo aku Yayi Karepet. Yen ngono tumus anggonku menggali marang sliramu. Pirang-pirang dina Kang Mbok kuwi mung kelingan marang pasuryanmu. Kang Mbok mung lamen marang pasuryanmu kang bagus. Yayi Karepet. Kang Mbok. Senajan aku wis kelakon bebrayan kelawan Kang Mas Hadirin. Ngaten. Nanging tresnaku kelawan Yayi Karepet tetep ora bisa tak pisahake. Menawi to ngaten sami kalian kula. Menawi wedal kula sinanding kalian garwa kula Ratu Kambang. Ingkang wonten pengajingan kula Dede Ratu Kambang nanging Kang Mbok Ratu Kalinyam. Apa kuwi tenan Yayi? Menika estu. Tresnamu isih suci kelawan pun Kang Mbok. Kenging menapa mboten Jogi? Yayi Karepet ya Yayi Tingkir. Kang Mbok Ratu. Bareng aku ngrungokake tembungmu keng kaya mangkono. Njur atiku iki kaya-kaya ora kuat maneh. Ngampah hardaning katresnanku. Ya ngene iki lho, Di. Sing diarani tempe dilemper. Njur kersanipun. Dulur ipe dioper. Dikon niku kok saged mawon. Lah iya ngono lah sliramu kuwi kadang kaipeku lho ya. Ning ya ora apa-apa ya, Di. Waton sliramu bisa nganggo perkara iki. Aja nganti ana pawongan sak liyane sliramu sing mangerteni sesambungan tresnamu kelawan aku Yayi Karepet. Mila saking menika Kang Ratu, mumpung wonten ing papan menika boten wonten penjalipun Kang Mas. Iya. Ingkang wonten namung kula kaliyan Kang Ratu. Kang Mas Hadirin lagi gawe tindakan. Mula rasa kesusu. Alon-alon bae waton klakon gludak-gladuk waton kepethuk ya. Siji patayat bae ora ana. Sekabing para patayat padha netepi kewajibane dewi-dewi. Menika napa? Kuwi tenan Yayi Karepet. Aku kangen Yayi. Aku kang kataman uyung. Ora mung Yayi Karepet sing ketaman. Napa kados? Kaya Matur nuwun. Tentu kaya
menawi to wedal kula sinambiyan kanggo ratu. Kemutan rikala kula tasih legan saya-saya kula rikala semanten ngupati wahyu mapan wontenipun Jepara. Ya pancen wengi-wengi kang sepisanan kuwi Yayi. Aku sing ora bisa kelingan. Mula ayo Yayi karebet. Enggal mancing oning tiram pakulingan. Apa sing dadi kekarepanmu bakal tak latini Yayi karebet. Monggo-monggo. Ayo. Jepara ora ana pakaian, ora ana santri. Ora ngerti. Kok ya aja rusak-rusak ala bae ya. Ora Aku sing kangen. ora rusak-rusak mengicik wonten satu dari saya. Ora ana, wis to percaya karo aku. Yen ora ana pawongan sing mangerteni, apa meneh karo aku nang masa kene pindhaan. Kanggo isih kangen. Ora pangling aku. Iki Iki mesti lho Nyanyi, ceng dasar. aja kasar. Kok ora waleh-waleh golek ganggu bojone liya. Lah iya ngene iki lho Nyanyi lah. Alon-alon. Sampun. Jebule yen kawan saiki ora ana bedane. Pancen Yayi karebet wis sing dadi pilihane atiku. Bisa maremke marang rasaku. Yayi. Penjariku pripun? Wong kula niku dereng cekap kok panjenengan niku sampun nilarke salipat. Nanging aku wis marem. Durung marem sliramu. Dereng. Boge dipun cetaraken. Assalamualaikum. Wah, aduh, Menika swantenipun Kang Mas Hadirin, Pak. Kang Mas Hadirin rawuh. Piye Yayi karebet? Rajane piye? Aduh, ngene. Aja nganti ngawis tarani. Sliramu metu putulan mburi. Wong Aja nganti Kang Mas Hadirin pirsa yen sliramu wis rawuh kok iki. Kono gelis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Kang Mas. Monggo Kang Mas Hadirin. Monggo. Diajeng Ratu Kalinyamat. Inci dawuh. Kadingaren. Pun Kakang Luk salam rambah kaping 3. Kok durung mbok wangsul iki tenane lagi ngopo? Pangapuntenipun. Menawi anggen panjenengan uluk salam kula mangsuli Rati Randa. Jelaran kala wau kula rak nembe kemawon ngadi busana. Ngadi busana. Inci. Ya ora apa-apa. Inci. Kok aneh sae. Aneh pripun Kang Mas Hadirin? Yen siramu ngucapake lagi wae ngadi busana nanging nyatane sanggulmu kocar-kacir kebayake durung dibenekke Oh, menika grusu. nyampinge wirane wudar. Oh, ngaten. Ngaten lho Kang Mas. Menawi nyamping kula wirunipun udar kala wau. Kula nembe kemawon ngagem nyamping, lajeng wonten kucing. Kucing. Encih. Kucing menika nyakar dhateng nyamping kula, diodot mila kocar-kacir ngaten menika. Salah kaya ngene. Pripun? Kucing kok ya nganti teles kaya ngono iki piye to? Oh, ngaten. Lara-laripun rak ngaten. Kala wau kula rak ndamel susu to. Susu unjukan kagem panjenengan. Wonten kucing mlayu, susu dipun sampluk wonten gelas, ngutahi nyamping kula menika. Oh, Dados teles menika Kang Mas Hadirin. Nyampingmu kutahan susu. Ya. Ya mung ngene ya Dajeng. Kunci. Besok meneh
nggon ngadi busana aja kaya ngono. Awit apa? Sliramu ning panti Jepara kene iki dadi panutaning kabeh para santriyan Patayat. Inji kula ngertos. Yen tindak tanduk muna-muni solah bawa ngadi busana ora bener. Njur kepiye santriyan Patayat ing panti Jepara mengkone? Cipangapuntenipun nembe menika kula kesusu anggen kula ngadi busana. Ya, sepisan iki ndak ngapura nanging sesuk-sesuk aja nduk baleni. Mboten. Waalaikumsalam. Sajakipun wonten tamu lho Kang Mas. Sinten ingkang rawuh? Oh, adimu. Tak aturi lega. Yayi karepet, aduh Kang Mas hadirin cupi. Dangu mboten nate kepanggih, sak mangke sariranipun katon lemung nggih. Gagah tur tambah bagus. Iya, sawane sawetara. Nggih. Dimas, kadangipun Kakang wong bagus. Dimas, kadangipun Kakang wong bagus. Nggih dawuh Kang Mas Hadi iki. Ana apa to? Boten kula sedangu boten nate panggih kalian Kang Mbok Ratu kok benten sawedal samangke. Mbak Ayumu Ratu Kalinyamat ki saiki aneh-aneh kok. Lho napa nggih to? Esok sore bengi awan ki tansah dandan. Tansah ngadi salira ngadi busana. Yen sliramu gumun ya wis pas. Nggih sedaya menika lak kagem penjalipun Kang Mas Hadi. Dandan menika yen ora dandan panjenengan mengko duka. Yen kula dandan darani ana apa-apa. Ora kok. Jenengan iki lho. Dimas kadangipun Kakang wong bagus wong drunet kucing ndak sireng. Astagfirullahaladzim. Jenengan menika dos pundi to Kang Mas? Menika Yayi Karebet utawi Yayi Tingkir. Lho kok kucing dasireng anggenipun mupuh? Pun Kakang mau ngucap Kucing dasireng. nyun pangapura ya dia. Oh nggih. Yen to pun Kakang nganti ngeculake tembung kucing dasireng. Awit apa? Katemben wae iki mau aku ngrembug babakan kucing iki lho. Mbak Yumu nggone ngadi busana dicakar kucing malah unjukan susut kutah ana ing nyampinge Mbak Yu. Napa ngaten to, Mbak? Iya bener Yayi. Ning senajan dicakar kucing. Lumrahe wong dicakar kucing kuwi rak lara to. Oh nggih nggih. Ning yen Mbak Yu ora. Benten pripun? Dicakar kucing malah penak, pengin dicakar meneh. Dicakar kucing kok enak. Terus saestu lho Kang Mas. Nuwun sewu. Iya ya, Dik. Semanten ugi kula sowan wonten ing Panti Jepara boten badhe katalung ben ugi kula ngasta kawontenipun oleh-oleh. Oh iya. Mau bakal ndak takonake adat saben nek sliramu tumeka ana ing Panti Jepara mesti ngasta oleh-oleh. Kok iki nglangke ning nyatane ngasta oleh-oleh. Lho nggih, Apa wujude, Dik? namung pelem Pelem. nggih. Menawi Demak ingkang mastani menika pelem golek. Pelem. Menawi wonten ing Jepara pelem jaran. Oh. Alah, sliramu kok ya pinter to Yayi. Lho, Kok ya reti pirsa klangenane Kang Mbok. Kang Mbok kuwi pancen karmane dahar pelem. Apa meneh yen pelem-pelem golek. Peleme gedhe, dawa, bengkong ngisor wis to. Yen dahar pelem golek Yayi, siji mesti Kang Mbok takon tunggale tanduk meneh. Napa ngaten to? Iya. Menawi to ngaten mangke wonten ing Jepara kula wangsul Demak mangke kula betake oleh-oleh sing kathah. Bener. Apa meneh yen pelemu Yayi? Peleme kuwi yen didahar rasane enak, Nggih. manis. Nggih. Yen didahar kuwi ana seger-segere piye? Beda kelawan peleme kadangmu Kang Mas Hadirin. Lho bentenipun menapa? Peleme wis cuwilik, bungkek dipangan uler. Aja meneh kok dahar to, Di. Aku kuwi nyawang bae wegah peleme kadangmu. Ya bejo-bejane awakku, Di.
Pripun? Dene duwe pelem bae kok ora beneran. Wis cilik isik bungungke. Didahar ora enak nyereti. Ora enak babar pisan. Iki lho sing tak gumuni, bedane pelem ing Jepara lan pelem ing Demak. Lah iki mergo apa ngono? Mbok menawi pelem wonten ing Jepara niku kirang rabuke. Apa ngono? Nggih, toyanipun ugi kirang. Mbok menawi saben dintenipun dipun rabuki, anggih mboten wonten bentenipun kalih Demak. Layak Mbak Yu murah kudu dahar pelem. Ayo wegah. Ning malah tiwas kebeneran lho Yayi. Yen sliramu kersa rawuh ning Pantin Jepara iki dina. Jalaran Jepara golaki wae panen. Jepara panen menapa? Panen jeruk. Oh iya, Di. Pripun Jepara wektu iki lagi panen jeruk. Menawi to ngaten tiwas keleresan. Iya, panen jeruk. Awane panas, Seger yen dahar jeruk. menawi dahar jeruk dipun raosaken seger sanget. Sliramu pirsa to jeruk keprok? Jeruke kang mbok kali nyamet niku. Iya, jeruk keprok. Jeruke kang mbok Iki liningane kandel-kandel. Yen didahar jan enak tenan Yayi. Iya. menawi to ngaten kula kok pengin ngrasake jeruke kang mbok ratu. Wis mengko tak wenehke kabeh jeruke kang mbok. Umpami kula tanduk kados pundi? Aja meneh mung tanduk sithik, selawase tak eno. Di Kang Mas karebet. iki kula Yen sliramu dahar jeruk aja meneh kok tanduk. Kae lho bedolen sak wite ndak ulungke lila lan nego. sampeyan niku nggih ngoten wong perkawis jeruk kok ke bedol wite niku. Tegese Mengkira kuwi terus mati yen dibedol wite. ora ngono, tegese dicangkok ngono kae. Ngaten. Yen sliramu ngersakake nandur ana ing Demak. Ya wis. Damar mantung sinumpet iki mau lak geguyonan awet kadang lan kadang suwe nggone ra ketemu. Amung ngene ya Dimas. Menapa? Kok kaya gita-gita nggonmu tumeka ana ing Pantin Jepara kene iki tenane wigatine apa? Nggih sepisan kula tuwi penjalipun Kang Mas Hadiri saha Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Iya. Kaping kalipun kembon dawuh ngersa dalem Rama Sultan Trenggono. Heeh. Ingkang supados tuwi penjelanipun Waratus Penanjung saha penjelanipun Kang Mas Pengiran Pangiri. Kados pundi kados? Kawilujengane wa sepuh Simenanjung ora ana alangan sawiji apa-apa malah nggonku njaga permati. Yen kadangku Pangiri uga ora rewel malah saiki makame akeh saya pinter. Kang Mas Hadin mireng kemawon nembe si menika sampun dadosaken penyanyi patos. Iya. Menawi to ngaten kepareng iki kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama Sultan Trenggono. Kok kesusu wae kaya ditundung wae. Mangke mindak dados pengajeng-ajengipun Rama Sultan. Oh ngono ya. Oh ya wis ngene Yayi, sliramu ndisi laku. Sawanane ngersani wong Ratu Semenanjung, mengko aku kelawan Kang Mas Hadirin bakal sumusul kan sliramu. Oh ngaten. Iki Heeh. langkung prayogi kados kang. Sing ati-ati ya Yayi. Kepareng kula tambe pangsa. Sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Yayi karebet. Dadah. Jingan nika menapa lho? Karebet kene satu kok sing didadak-dadak lho. Kangen kula niku dereng ilang kalian Yayi karebet. Sesuk lak bisa ketemu. Nanging karo sedulur kangen rak ya ora apa-apa, dadah do wae kok nesu. Apa-apa. Saken dar. Pun monggo nika sampun kula cawiske. Anyel. Jane aku kuwi sepet nyampen jenengan. Ning kabeh kuwi kepepet. Ya wis, elek-elek lah tak telateni.